dadi tondo tresno sejati. PA Musik spesial untuk warga masyarakat Pondok Asri tercinta. Suwon Gusti pun mengisin sing tak sayang rai sok keganti masyake alangan sing awak dhewe adepi bisa dirampungi mergo tulus ati koro-koro kowe ibarat kaya langit dikepengi lintang-lintang sing madangi wetenge atiku matur suwun wis dadi mawar sing wani titipane Gusti Tan
Mantap. Terima kasih untuk Mbak Ika.